Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa YouTubeyun, monggo ingkang ngersakaken contoh khutbah Ramadan, khutbah Jum'ah ingkang Jum'ah gangsal wulan Ramadan mawi bahasa Jawa, monggo dipun pidhangetaken kanthi sekeca. Wonten leresipun estu-estu menika namung saking Allah Subhanahu wa taala, menawi wonten lepatipun estu-estu menika saking kebodohan kawula. Monggo dipun subscribe kanthi berlangganan, mugi-mugi dipun tetepaken dados tiyang ingkang istiqomah. Monggo dipun share, dipun bagi menika video, mugi-mugi ndadosaken tambah-tambah amal kesaenan ingkang katampi wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jumatan dipun awali kanthi Bilal ngumandhangaken adzan ingkang angka sepisanan. Kalajengaken para jamaah nindakaken salat sunnah qobliyatal Jum'ah napa dene sunnah lintunipun. Saksampunipun Bilal ngumandhangaken Jumatan pepeling dumateng para jamaah, ugi ndonga sesarengan. Saklajeng Bilal nginggahaken nyumanggaken dumateng khatib minggah jumeneng dhateng mimbar kanthi dipun iringi sholawat kaping 3 dening Bilal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salajeng khatib uluk salam madhep dhateng para jamaah Jum'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saklajeng Bilal ngumandhangaken adzan ingkang angka kalih. Sakbadhanipun adzan rampung, nuli khatib maosaken khutbah khutbah pertama. Alhamdulillahilladzi syarrafa qadarana bilailati qadrina ala sairil umam waja'alaha mufaddalatan ala sairil layaliya lihikmatin minal hikam wa anzala fiha al-Qur'an wa qaddara fiha al-maqadir wa qasam. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ma awlana minan ni'am wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan takhruju biha minadh dhalam wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyyuhu wa khaliluh sayyidul arabi wal ajam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa majid ala hadha an-nabiyyil karim.
والرسول السيد السند العظيم ذي القرب الرحيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الجود والكرم وسلم تسليما كثيرا عباد الله تمسكوا بتقوى الله بارئ النسم واطرقوا أبواب التوبة بالتأسف والندم وصوموا يومكم وقوموا ليلكم على أوفى قدم لعلكم تدركون ليلة القدر بالسعادة في القدم ألا وأنها ليلة اختارها الله على 1000 شهر وجعلها سلاما عليكم إلى مطلع الفجر ما أدركها مسلم ذو إنابة إلا ظفر من الله بتعجيل الإجابة وما سأل الله فيها سائل إلا أجاب سؤاله ولا التجاء إلى الله ملتج إلا أعزه وأصلح باله ولا وصلت إليه دعوة المظلوم إلا نصرها ولا خدعت من أجله قلوب منكسرة إلا جبرها ولا أعمال عبد صالحة إلا شكرها ولا ندم على خطيئة إلا غفرها. He para sedulur kabeh, padha ngukuhana sira kabeh ing wedi marang Gusti Allah Ta'ala. Amarga Gusti Allah iku zat kang nitahake sarupane jasad lan padha tobato sira kabeh srana prihatin lan getun lan sira kabeh padha nglakonana puasa ing saben rinane sasi Ramadan lan padha salata ing saben wengine supaya sira padha bisa makoleh ing Lailatul Qadar. Kang iya Lailatul Qadar iku Gusti Allah wis anemtokake ing wong kang ibadah. Ana ing wengi Lailatul Qadar iku luwih becik ketimbang ibadah 1000 sasi kang liyane Lailatul Qadar. Lan Gusti Allah apa paring slamet tumeka kosimetune fajar sidik. Sapa wonge mrangguli ing Lailatul Qadar iku apa sembarang penyuwune mesti ketrima lan keparingan kayata wong kang nyuwun ngungsi ing Gusti Allah mesti enggal keparingan pengungsine kang luwih becik. Sapa wonge nyuwun uncat saka penganiaya mesti Gusti Allah enggal mitulungi. Lan sapa wonge nglakoni amal becik ana ing wengi Lailatul Qadar iku mesti tumuli bisa syukur ing amale mau. Lan sapa wonge gedun lan tobat saka dosane mesti keparingan pangapura. Faya fawza man qama tilkal lailata wa ahyaha wa ya sa'adata man bi'ainihi qadraha wa qad jaa fi sahihil matni wal isnad annaha taltamisu fi hadzal arsy fi layalil afrad faman syahadaha falyuksir minad du'a wat tamanni wal yaqul Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Sayekti bejo banget wong kang ibadah serta angurip-urip ing wengine Lailatul Qadar mau.
Luwih bejo maneh wong kang bisa weruh ing kahanane wengi mau kelawan peningal. Wus kasebut ing dalem hadis sahih lan ing dalem isnade. Mungguh tumibane Lailatul Qadar iku kang akeh-akeh ambeneri ing wengine tanggal kang ganjil sawuse tanggal 20 sasi Ramadan. Sapa wonge weruh tumibane Lailatul Qadar iku banjur ageh-ageh ana ndedonga lan penyuwun wondene kang prayoga dhewe maca ndonga Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu anni ingkang maknanipun duh Gusti Allah paduka menika zat ingkang ahli paring pangapunten tur ingkang lumo mila kula nyuwun mugi paduka paring pangapunten dumateng kawula. Faya ayyuhal faqir qum ala babil karim fa innal ataya mawahib wa ya ayyuhal dhalil qif ala babil jalil tuhaddu bijazilil matalib fi lailati qadrin la ya'ulu mithluha ilaika illa wa anta rufat وفي شهر قدر لا يحول عليك حتى يعاجلك الممات فهل لك من سائر الشهور عوض لهذا الشهر هيهات هيهات إن ساعة منه لخير من الدهر فرحم الله امرأ شمر عن ساق جده واجتهاده وأحيا هذه الليلة ليوم حشره ومعاده وتدبر قوله تعالى على لسان نبيه المصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. Para sedulur kang padha kekurangan, sira padha nyenyuwuna marang zat ingkang lumo, yaiku Gusti Allah, kang enggal maringi panduman marang sarupaning kawula kang padha darbe penyuwun. Kelawan penduman kang agung, luwih maneh ana ing Lailatul Qadar. Iku wektu luwih becike wektu ketimbang saat setahun muput. Sira padha ngelingana ing dawuhe Gusti Allah kang surasane mengkene. Ora pisan-pisan bisa tumrap marang manungsa kejaba amung lelakone dhewe-dhewe lan kabeh lelakone manungsa iku mesti bakal ketinggalan lan mesti entuk wewales kelawan sak timbangane. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat Ya Rasulullah إذا أنا وافيت ليلة القدر ماذا أقول فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قولي اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا عائشة إن الله يحب العفو عن عباده ويحب من عباده أن يعفو بعضهم عن بعض فإن عفا بعضهم عن بعض عم لهم الله بعفوه وعفوه أحب إليه من عقوبته. Kanjeng Nabi dawuh mengkene,
Sing sapa wonge nglakoni kebecikan ana ing wengine Lailatul Qadar. Ana ing wengine Lailatul Qadar kelawan ibadah serta ngestokake kelawan temen-temen iku den paringi pangapura. Seke dosane kang wis kelakon lan cinarita seka Siti Aisyah matur marang Kanjeng Nabi, "Duh Kanjeng Nabi, kula sampun saged netepi menapa ingkang dados wewarahipun Lailatul Qadar. Kados pundi menggah pemaos kula ndonga?" Kanjeng Nabi dawuh mengkene, "Ndonga, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni." Aisyah, setuhune Gusti Allah iku remen ngapura marang para kawulane. Lan uga remen yen ana kawulane iku padha ngapuranan. Pura ing ngapura karo kancane padha dene kawulane. Lan uga Gusti Allah paring ngapura marang kaluputane kawula mau. Ing mangka pangapurane Gusti Allah iku luwih den kersani mungguh ing Allah tinimbang penyiksane. Ja'alanallahu Ja'alanallahu wa iyyakum minal faizinal aminin. Wa adkhalana wa iyyakum fi ibadihis salihin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Salajeng khotib lenggah sawetawis qadar minim saukurane tumakninahipun salat. Dene Bilal ngumandangaken sholawat, maos sholawat, maca sholawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salajeng khotib jumeneng malih kagem maos khutbah saniyah. Khutbah ingkang kaping kalih. Mekaten contoh khutbah Jum'ah ingkang kaping gangsal wonten wulan Ramadan ingkang mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun beto pinten-pinten kemaslahatan ugi keberkahan dumateng kita sedaya. Tumrap lumrahipun gesang wonten ngalam donya langkung-langkung wonten akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.